Iki kok duketan semeringah semeringah. Bermaam bakso kok. Oh iya, bakso ini piro genep lah jumlahnya. Limo, limo. Keroyok. Ganjil. Keroyokan. Kuwi wong loro sing siji kelainan. Kok iso? Kok iso? Lain. Kok iso? Kula kok mboten nyandak mboten jelaske. Wegah jelas men wis jelas kok. Baksone beranak. Heeh, bakso beranak. Iya. Nggih niki napa? Yang biru. Ayo karang nek nembang ngono kuwi fokus irunge mekrok. Nyoman to jenengan nek dalang yo nyontor. Ayo dalang ki sing suarane apik sing nyontor cangkeme kaya aku ngene. Karo apa yang
Mbah nuwun. Eh, dalu punika keparang dia mau carita nih. Keparang marak sowan wonten ing laladan nggih menika. Tepatipun mapan wonten ing padukuhan Dengkeng Kalurahan Wukirsari Kapanewon Imogiri Kabupaten Bantul. Eh, alhamdulillah kandhe adicara merti dusun tang pedukuhan. Ah, taun menika ingkang kajibah ingkang minangka tuan rumah. Nggih menika padukuhan Dengkeng. Nggih, matur sembah nuwun Pak Dukuh Nur Sidik kula wau sampun dipun seratakan perincian adicara lan sekawan pedukuhan menika antawisipun wonten Dengkeng Karang Talun kalian Jatirjo lan ingkang pungkasan Karangasem. Eh, matur sembah nuwun. Nggih kula nyuwun pangapunten nek petruk medale nembe yah keten niki nggih karang lakon menika kula wau. Kula wau limbukan kuwi pun diringkes. Diringkes-ringkes kaya ngapa ya tetep petruk ora iso nek kon tepat waktu metu jam 1 mung mboten saged. Kula niku nek metu karep kula dhewe. Jadi goro-goro jam 3 itu bukan masalah. Tadi Petruk metu tergantung ingkang nanggap lan tergantung sikon waktu lan kondisi ya. Mereka mangke sak mereka sampun tabuh jam setunggal langkung 40 menit. Nah, mereka mangke goro-goro tuki jam kalih lajeng lakon sak jam tuki jam 3 malah keporo iso luwih ringkes melih. Malah keporo iso luweh molor meneh wektune mboten masalah. Iki guru-guru diukai le lagu-lagune. Eh, matur sembah nuwun. Kadetas makunya wang selendang biru. Kula menika niroke gironganipun Pakde kula mboto ndayakan. Pakde Rustianto nek gerong tung tak ino. Sing saryo serukun ajan wis pokoke semangat tenan le gerong. Gotong royong nyambut gawe. Seriosa. Jadi kaya menjiwai, sangat menjiwai menika. Luar biasa. Apresiasi. Angga, kula suwun Dik Mega ingkang anyelaki. Heeh. Anyelaki. Mbak geret. Iki suarane kaya suarane Mbak Angki. Dadi iki muni keri anyelakmu jibles Mbak Angki sumpah sak telera manu. Kula Mas Rone ya langsung pelengeng. Mulih konyate petukan ning gone Mas Sulis. Mulih teng pundi Mas? Kondur teng pundi to? Oh yo ning Serpeng.
teng telaga. Heeh, positif thinking sik kaya nek kula niku wis teng telaga kalih Mbak Anggi to. Heeh. Sida ya re ora sida berpikir positif. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Ah ya karang nek nembang ngono kuwi fokus irunge mekrok. Nyoman to jenengan nek dalang ya nyontor. Kaya dalang ki sing suarane apik sing nyontor cangkeme kaya aku ngene. Mbok coba Mas. Oh Mas Juang kae suarane apik mulane ya nganti berkibar. Suarane apik nek nyimarani ya apik yakin. Kuwi mau bar kelangan HP. Eneng isor ban jebule. Wah untung ora mobile ora mlaku ah wis kriyes. Mong enaki. Mong enaki. Hati. Ayo kuwi wingi video call. Setengah video call dicak lunga mbokne, "Eh, biar aja dipangan." Heeh. Naratakan Baten Setiamu. Gak bagi kanca-kanca ni dawah ke serpek songong. Mas Roni mawon nek serpeng nek kula milih serpek Mas. Mboten maga. Tetap ana janjimu selendang biru. Nungguin ya. Kowe ora ngono kuwi to reng nang ana sing jantungan malah bahaya. Ora. Iki tak kaget yang ngene iki juang sumber. Blak. Apane, Ais? Alhamdulillah, truk mengiki milangkane pamundutan saka ngersani para warga. Dengkeng Bukir Sari Imogiri Bantul. Iya. Heeh, alhamdulillah. Mengiki awake dhewe kelakon sowan ning ndengkeng ora ndengkeng Bukir Sari Wonogiri hus Imogiri kok Onigiri Imogiri ya kuwi Wonogiri Imogiri aya Bantul to aya. Wah acarane merti dusun wah yo jan kepenak tenan iki lahane nggo. Nggo wayangan lho. Ha iya. Dasare penontone lenggah kabeh sing teng delajik ming wiyaga. Ha iya. Ha ya wis karang ngene dhewe-dhewe. Ha iya. Mulane kuwi ya. Ana pamundutan apa, Tru? Ana. Ya iki. Nguripke sing klasik-klasik aku arep nyondro jaman weh kiamat uduh iki ngandak ke kanan saiki apa weh ha iki aku tiru mbah mantep suwargi boh gambuh le gambuh iya gambuh walang uduh gambuh walang ngendemi dapurmu weh lah yura kasar-kasar tetru weh nganti kaya cangkemmu malah nyangkem-nyangkem gitu ya kasar aku tergantung lawan
Jare aku ki prinsipku menerapkan prinsipe Mbak Yuku titrot. Iya. Nek lawane halus aku ya halus. Ya ning nek lawane berdigasan ya aku ya berdigasan. Iki sing jeneng ngebai ngene iki. Ah iya. Mulane kuwi. Zamane zamane ta. Zaman edan. Iya, mulane kuwi saiki kuwi zamane edan pisan. Heeh, mulane iki kudu sing ati-ati tenan mergo nek zaman iki ora waspada. Iya. Mengko iso ora ora prayoga kedadeane. Iya. Utawa ana sing mestani zaman kala bendu. Heeh. Mulane gambuhe zamane kala bendu. Ngisor ndhuwur keker padha patu. Ora ketok iki piyai apa maling. Ilang kamanungsanipun ana wiyaga mangan sinden. Wis saiki ngono ta ana. Ning wonge ora mangkat sayang. Ayo mulai. Gendhe arep dipangan harus ngedram. Mulane iku. Aku ya iso. Ayo. Ya iso nek ning gambuh wae kecil. Ha iya. Iki soal kahanan saiki. Ya iki ora nyemoni sapa-sapa. Ya. Zamane saya kisra. Jare nulung jebulane wayuh. Sapa? Bronjang. Ha iya rek arep nulung ning jane ya nek kon mangan ya doyan. Mong kepencut saka ayu ning lahir. Sopo sing ayu? Ni. Eman-eman pinter tutur. Bakale kelangan dram. Ora ana gambuh kok nglegenam, ora ana gambuh iki sing nglegena. Bakale kelangan pamor. Oh ya. Aku ya iso. Oh iya. Ngene, rungokke. Mergo kowe iki kondang ora ngerti gending. Mbah, sing ngomong sapa? Aku bonang penerus mbolongke bonang kok, Pak. Ha ya karang kowe iki jan penyuka pria kok. Wis. Pokoke kowe ha yo, aku nyate ning karang masa iki weruh kerupuk bolong. Ha iki mesti oleh semplok iki. Kaya ngene iki. Ha ya tenan. Heeh. Emane saya letel wiyaga jebul dos lingga ora eling pengarepe alim-alim wae uta plecet ora wurus gondal gandul pamer kon sekwen. Mau sengit anggarane mu saru-saru. Eh, iki ora saru, iki tenanan ne. Realita. Iki realita. Ngono. Wis ana contone. Kuwi. Koko Prabu Kresna. Karo iki lho, sik to, iki to. Sik tak gerate, Mas. Sorry. Ha iki lho iki, lho iki. Sing wong ora mangkat dadi ya mengko iso nuduke fotone tok. Ha iya. Ayo ya nglekasi tetembangan gegendingan. Heeh, dodolanan. Ha iya. Mulane dadi wiyaga kuwi pamero konsekuensi. Ha iya, konsisten. Ha iya. Aja tegel karo nggone kancane dhewe ya. Lah to buri. Guri-guri yang resiko senengane ora. Iya, senengane ora. Diwarangi. Ayo, Mbak. Mbak sapa iki? Ayo. Saking Bapak Suratno Bekasi. Ngersaken pepeling apa ya? Sampun transfer 100 alhamdulillah. Ayo alhamdulillah.
kima wes, wow kembang rawe, walau wau saking Pak Suharno dering pun pinangkani. Iya, kubu kasmoro ya durung, kubu kasmoro ya durung. Iya, iki gandeng begini iki ono sing kesel. Iki leh kumayang tak gawe senyante mungkin boya. Aku seneng kok ngerana Wiyaga utawa sinden sing kesel iki entuk kumayang saya nglombo terus mengko tak ganti wiramane Wirama Yaja tung dlep ino ino tok tak tak tuk tuk delang tridini dentang dentung tuk kok wis Wiyagane apa sindane wis tok wis ayo wis tememeng dhewe ayo aku seneng kok ngujo wong ngono kuwi nang ayo mulane kuwi ben arep sepira le kuat iya niki wae umpun caping gunung umpun ya umpun sedaya sing dereng apa gubuk kasmara kalian pepiling heeh kowe yo ngaturke sing klasik-klasik gending-gending bangsa jineman ayo iki yo kanggo menghidupkan suasana heeh iya ana mbak Yoga karo Mbak Yanti. Oh iya. Karo ana Mbak Niken. Oh iya. Telune men ngadeg sisan. Oh iya. Ora apa-apa. Iki mau wis ana sing ngrasani. Sapa? Mbak Yanti kene-kene iki tak apa rambutnya dipisahne ta terus diklembrehke ning nggon kene iki. Heeh. Kimpul iki karo aku. Kelu. Yanti kelu. Kaya Niken Salindri. Tapi suwi mau kimpul apa? Seleramu kimpul bah langsung mikir tak sahut tak delik ke mau songkot jengkelku ayo andane iki sapa-sapa arep diarah kok tegel-tegel iki tak buka sisan ning kene malah iki ngene kowe Mas Juang kan aja lenang ngono wis tambat wingi-wingi ngono kuwi yakin sumpah aku krungu dhewe aku diomongi dhewe karo Kimpul nah ya wis ben apa Yoga kuwi ora ngono lho aku ki ora pengen aku ki ora pengen Wiyaga kuwi dadi generasi pelangi ki aja ngasih nengko nek setengah mayang di kaya kaum Nabi Lut di balik panggunge terus diudani gamelan lapura loro monggo sing berbuat ming wong siji ya sing entuk kabeh ya kan aneh iya aku kowe iso muni ngono kuwi to Mas Kimpul kowe lho le lambene apik bentuk aneh yakin kuwi le ngomongnya kuwi omong ning aku dhewe pas nyate kae mbah san teko wonge ya guru mesam-mesem wae iya aku ya ora menyangka nek Kimpul iki ambegane kaya ngono. Ha ya ora masalah. Malah Kimpul iki wis ora usah tak mengke ngene ngisor panggung wae. Oh iya. Iki soalnya utuh segmen ngelek-elek Kimpul. Ha iya. Ada Mbak Yoga, Mbak Yanti, Mbak Niken Kapureh. Jumeneng kersanipun men jumenengaken. Oh iya. Ayo Mas, kanca-kanca dicepati kersane jumeneng. Heeh. Ngopo? Kaen. Pun, Mas Da. Eh, kowe lu jeng enjang, Mbak Yanti, Mbak Niken kalian Mbak Yoga. Nggih. Selamat pagi. Selamat pagi. Wah, iki kok cuketon semringah, semringah. Bar maem bakso kok. Oh iya. Baksone piro genep ta jumlahe? 5. 5. Keroyok. Ganjil. Keroyokan. Kuwi wong loro sing siji kelainan. Kok iso? Kok iso? Lah limo. Kok iso?
Kula kok mboten nyandak mbok dijelaske. Wegah jelas men wis jelas kok. Baksone beranak. Heeh, bakso beranak. Iya. Nggih niki napa? Napa-napa kersa ta? Iki anu Mbak Niken. Nggih. Iki mau ana gubuk asmara. Ning aja meri kandeng sampeyane mok 50. Dadi iki tak pasrahke Mega mengko uman 5000. Dadi ora masalah. Jadi mengko aja do meri dhewe-dhewe iki 50 tak kek Mega engko men do nyelawe-nyelawe nyepuluh-nyepuluh ngono. Ah iya. Isu-isuan kok murah iki lho. Iki nek aku takon ngenyang dhuwur mesti ya ora diangkati. Mergo dadak tuku ya malu. Iki ana. Apa kuwi? Ora sida. Ayo nyen liwat ayo. Langsung seragenke Mas Kimpul. Nggih. Langsung Mas Kimpul. Pripun Mbak Yanti? Pripun? Lah kok pripun kula? Napa nek sik kepripun? Lah iki lagune iki lho. Oh. Tingkat masuk. Oh, masuk. Nggih. Okay. Nek masuk gek keluar. Lah masuk. Yang kosek. Lah kan keluar dan masuk to. Yang kosek. Oh ya. Urung rampung le foto-foto. Urung rampung. Gua ke keluar suka tempat wisata. Gua ya. Iki pikirane kuya kodho jorok-jorok makare keluar yang lain padahal aku ngandake masuk wisata kan mau dhuwur kono lho Bukit Bego kae mau lho. Jangan sampai belum masuk sudah keluar. Kuwi jenenge rasido, rasido piknik. Rasido, rasido piknik. Rasido piknik, rasido mlebu wisata, rasido. Tuh. Dikene tak tuk ki sing duelek-elek kuwi pikirane. Nah aku mono positif, stay positif. Oh iya. Ya apa? Tata.
cancel. Janji enggak tung gentak gentung. Iya. Ada dicatat ora? Catet dong. Dicatat ndak lali. Anu gula seprapat? Ya, catatan. Catatan sajane. Catatan. Wis lunas sing ngresake pamrutan apa sing pam de apa sing ngresake kubu kasmara. Ha iya. Ya karang sinden-sinden kuwi wis terlatih ya. Iya, ya mung wis durung rabi kabeh. Sing urung rabi mung loro. Wah iya. Sing siji kuwi ora mangkat. Ha iya. Ora masalah. Iya. Mas Roni ya mung guru iso gigit jari. Ha iya. Ngger kuwi ra mangkat. Ha iya. Mulane kowe ya karang separo hatine dhek iki kuwi reng. Ha iya. Ha, aku saiki paham apa sing apa jadi pati kak ireng putih. Ha iya, sing ireng kuwi Mas Roni, sing putih iki Mbak Anggi. Ngecek. Asem telek cecak jare. Ora yo kuwi filosofis, kuwi temu ireng karo temu putih. Ha iya engko digabung karo temu giring terus digiring engko akhire temu lawak. Ha iya. Ning Jodipati kuwi bersenang-senang karo Anggi tentunya. Ha iya. Langsung dirica-rica karo Mama Jodi. Ha iya, ora masalah. Kowe Mas Juang ki nek mayang suarane apik. Ha iya. Nang nek nyuarani yo sakit manah kula man. Ha iya ora masalah. Mulane kok we. Ha iya. Ki mau ana sing ngresakne apa? Ha iki mau kan kadung tresna. Ha iya. Kadung tresna iki mau rung dipinangkani pas apa gandrungan sumintene ten. Ha iya. Langsung sinuwun Baladewa aku ndelok wah aku ku ndelok limbuan lho Reng. Ha iya ta. Wah doleran ora aku. Si sapa kae mau cangkek karo ha iya pokoke kae sumayu gede. Si sapa bojone sing lenang kae wis pokoke kae. Jarike kecer lawer. Waduh aku yo nguyakno aku yo. Ha iya. Bagi jan glidik ora kowe mau wis gandeng wektune ya mepet ya sepurane kanggo para bintang tamu. Ha iya. Aku setengah framen rindu wengi. Terus apa jenenge keamanane teko bubar corona. Wis ora ana corona kok wis ana. Ayo mulane. Nah nanti Mas Sulis ki trauma bayangan eneng ngeleri ana dhisik agi sritinon wis ngono kuwi wis gurutu dibubarke rang. Ha iya karang ya wis heh naudu billahi min dalik dohno sing adoh muga-muga ora ana
plahara. Plahara kuwi udan ora ana musibah sing kaya ngono-ngono kuwi meneh. Heeh, wah jan nyusahke tenan kuwi. Ha iya. Seniman-seniman do ora diungel. Ha iya. Bingung arep ngopo. Akhire ya meng ngedali wayang. Ha iya. Pokoke iki to, Reng. Ha iya. Zaman iki lho. Heeh. Ngedali wayang iki mangsane taun 2020 wingi. Iya. Terus sing genah pasti kuwi saben nek poso, kuwi wong ngadol wayang apik-apik, murah-murah ya kon. Ya iya. Mergo ana nggo bodohan iki dadi ra nduwe dhuwit, wayange dene kabeh. Iya. Nek wis wayange wis entek pekarangan. Iya. Pekarangane wis entek, ngedol anu se apa? Kebon. Iya. Kowe kebone wis entek didol kabeh. Ngedol apa pakan kuwi ditebaske. Iya. Ah pakane ora enek wis ora iso nandur apa-apa neh. Akhire apa sawah sing diana pakan kuwi mau didol. Iya. Sawah entek ngedol omah. Ya omah entek urip ning isor jembatan gelendengan. Iya. Gek nyanyi. Rasanya air mataku. Ngono kae. Kowe nek krasa nguyuh gek nguyuh wae aja timpet. Kenau ora usah kok petit-petiti. Ha iya. Ngempet kaya wong ngempet apa? Ha iya. Ora masalah. Kadung tresna wonten Butia kajengipun minangkani boya ajenge disentikani boya kon jumeneng ayah ben jumeneng ayo mas kanca-kanca seperti itu seperti ora. Selamat pagi, Bu Tia. Selamat pagi juga, Mas Da. Mbah, jeneng. Abiar. Apane? Apane? Wis apa-apa. Ha iya. Isih awas sok esuk. Dasare angkine kuning seragam kabeh. Heeh. Seragame ijo ah, jan. Aja turut kandang. Kaya suket nek ijo. Heeh, makane aja turut kandang. Nek didilat sapi, oh iya. Nek dikayemi. Madake suket. Heeh. Sukete kaya ngene-ngene iki sapine ya apa? Ya wis. Ya kaya ngono-ngono. Eh sapa? Kaya ngono-ngono kuwi sing do. Beten. Waduh. Beten padake sapi. Heeh. Iki mbok beten. Oh iya. Amin minangkane kadung tresna. Nggih. Langsung kemawon pun esuk. Bawani mawon lho esuk awake kula teseh sehit. Oh iya. Santai mawon bar iki iso ana lewung dan sebagainya. Iya. Langsung mawon aku rada rapal. Oh ya wis ora apa-apa. Kok ora taumu. Oh ra ya, Mas. Yo nganggo pemanasan sik apa to gerakan apa to. Tek wundu. Yung. Lamat was kan tonight jenne yen ba
pun tempone kirang nopo? Boten, sampun kepenak. Musik Mas Roni, musik Mas. Ate kesusu bang tok. Tangane aja kemitir-kitir sih, Mas. Santai bae, Mas. Oh, eh. Sapa kuwi? Mas Roni. Santai bae. Oh, betul, betul ki santai-santai aja. Oh iya. Iya. Seneng kandang ya. Bacaan ni seru asri. Semangat sih deh. Atau ndak tegas kabeh. Tegas ah. Ngapunten nggih Mas Dah. Hah? Dangu mboten munggah dadi lali. Wah ya wajar kowe iki mau meh lali kok ya. Wis iki ndelalah aku nggawa naskah iki jebule ora sesuai karo wayang sing wis dicepakke iki. Waduh aku untung nggon HP ana catetane tadi. Anggur arek anu iki apa no? Ya kalau iki dibuka ngono lho. Oh, mesti kula buka terus. Heeh. Ya mangga. Bacaan ni. Terus nggih Bu Tia, mugi-mugi katampi iki nari ya bang libur. Ayo cari Mbak Waluyo ngono ya. Iya. Acan ya karang, ayo sinden serba bisa, Bu ya. Bisa serba, Bu ya. Ora jajo-jajo kowe urung nembang.
setengah telu yo ben wong jam kuwi mlaku. Minggu. Yo ben. Brang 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 brang. Ha iya. Iki sana pepeling kurung dipinangkane. Oh iya. Iki megane wis transfer, ora ngeluh kowe. Aja wis kan dipinangkani berdua itu. Oh iya. Sapa? Mbak Saras karo Mega. Oh iya, men pinangkani wis. Heeh. Ayo meneh, heeh. Men ngajak. Oh iya, wis langsung bae tak tung tak lungtung ngono ya. Ayo do budal. Oh iya, heeh, saurunge budal sowan sang penemban madu lanceng, madu bronto. Nang penemban madu bronto awake dhewe kirim pate kasih. Oh iya, khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga waluri perpunden dalang satmas mantara waluri kisah nanugraha Al-Fatihah. Ayo budal, ayo. Ya tlangeneng kalangkana kelar wantan moncar tinonir kekonang surem sorote tanpa adang kasoran pacaring para nameng kekono dasaring mongso katiko ing tan kawusori kula semanten sang yopono pono kawan sampun rampet anggenyo gegojekan madani ngelor oro rombo nalika semanten dumanti wonten sak madani pertapan ngeringin putih candrane tun
moncong tratepan Oh.